Banter itu lagunya. Kongko lurut sesenti lawan Marindra 100 negara aku banget Purworejo. Nanging syarat ingkang angka 3 kudu ngorbanake Marindra ingkang hambet angka murka dipateni iki manut jangkep sesaji. Kuwi cengkak saka batine punika dewa kapan sempat. Aku mau rasake kamuklen kawibawan lan kamulyan nganggo ancik-ancik bantene wong liya. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masyaallah, Nduk. Lah lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampean iki langka nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Dewi nganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. Wong sudah komane. Ya iya. Ra apa-apa, Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, demengi kok. Nggih, apik-apik pancen kaya ngono. Nek disawangke ketok seger ngono lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus lek wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. Oh, HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti cah-cah saiki. Coba jumeneng to, Nduk, Ken santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek nikene ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ah iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Tur ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu satemen nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang. Nggih, alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong, penggemare do suda kuwi engko. Aman, Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke, coba. Niken Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana, coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh lho. Kuwi iki sak seten iso nek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen.
Bener kok seragan kuwi. Nggih. Kuwi nggih. Gurune niken dirasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Ya dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan sone bapak? Sone. Estu niki apik Pak? Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing nang jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah ya kene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Son sistem son dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik kan. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho delok niki. Urung balik kan Bapak. Lah aku iki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, ya to. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku iki dadi dalang modalku mung gedange merotoli lho kan mung ae. Ah iya. Nah ngono kuwi golek bojo sing pinter ngono kuwi. Sing dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane jan banyu mili ya. Ayo. Ayo. Nano labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong-brong. Ngoten niku. Ketento ya? Nggih. Ah ya aku ya sir kuwi arep Ilate kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Ah, tenanan. Sing bener to? Sing bener duk peranggung. Nggih. Bismillah. Nggih. Druk perang brong. Truk. Ah. Pak, lah Duk peranggung. Duk peranggung bajana Ngebelo. Ngebel sinten? Mbebelo ngguguk Bagong ora. Mbebelo nduk, ayo. Mbebelo wirat moyo Tan ngira ya. Tan ngira Sri Huning Gundul. Masa gundul, Pak? Gugur ora ayo. Gugur
mongko musti kaning tuban Alhamdulillah isih kelingan isih lancar. Ya ndek, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Srihening mesti katuban lapat tresna duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja anandur brenti Srihening tatan grahita kang rinapa kadange pribadi Tong. Wiratmaya putra Dira Regentong Sira lawe Prangtak tulung ketangkep prangtak Dade dah Tang Srihening putrane abdi mangsa pati nalikane puni kabebayan Gita Rinali perang agang lawan minak jingga Ranggoman Wah Gila jan ngendangin Niken ki pas iki lek Pak Bak iki Niken suarane bantere kaya ngono pengendange kaya jaranan ayo apik ngetitenono ngene iki nenone ndak langsung ngono pelangga mau ndak padake perange ora niku putrane ya hebat niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun Nduk wis kulino pedhok to nggih sering lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan nate napa mboten nggih kula supe dereng oh dereng nggih mangke nggih lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih sungkuran mangke nggih ning ketoke ora sida ketoke karo kanca sia-sia ora nggih nggih nduk kan katrasnane Wiratmaya Sanadyan wakasanira prapte lena Tring trong tring trong tring treng treng
Terima kasih. Aja lenggah sik, Nduk, Iya. sisa.